Sugeng enjing kepanggih malih wonten pembelajaran basa Jawa kaliyan Bu Sri Kandi. Dinten niki kita badhe sinau babagan jurnalistik. Pangerteni jurnalistik. Jurnalistik yaiku ngumpulake bahan pawarta peliputan, nglaporake prastawa utawa reporting, nulis pawarta utawa writing, nyunting naskah pawarta editing, lan nyajikake utawa ngrembakake pawarta publishing utawa broadcasting. Sarana media. Jenis jurnalistik. Jurnalistik cetak. Jurnalistik kang dipublikasikake kanthi sarana media cetak kayata ariwarti lan kalawarti. Kaping pindho jurnalistik elektronik. Jurnalistik kang dipublikasikake kanthi sarana media elektronik kayata pawarta, radio, TV lan sapanunggale. Jurnalistik online. Jurnalistik kang dipublikasikake kanthi sarana media portal berita internet online lan uga media siber. Tugas jurnalistik kaping pisan menehi informasi kang faktual lan ngemot piwulang. Kaping pindho menehi hiburan. Kaping telu wakil publik lan advokasi. Kaping papat autentikator. Kaping 5 investigator, kaping 6 interpreter, kaping 7 ngumpulke fakta. Keterampilan kang kudu diduweni jurnalis. Kaping pisan komunikatif, kaping pindho bisa nulis, kaping telu up to date informasi, kaping papat attitude kang becik, kaping 5 ulet lan disiplin. Wujuding karya jurnalistik. Miturut Palapalan Samsudin ing buku Dasar-Dasar Jurnalistik, wohing jurnalistik kapérang dadi loro, yaiku news, yaiku tulisan non-fiksi adhedhasar kedadian nyata lan anyar, faktual lan aktual. News ngemot 5W plus 1H. What apa, where ing, ngendi kedadian, when kapan, who sapa sing ngalami kedadian, why kineo bisa kedadian lan how kepriye bisa nganti ana kedadian. Kaping pindho views utawa pandangan yaiku bahan pawarta saka panemune panulis. Views bisa awujud tajuk rencana, opini, artikel, surat pembaca, esai lan sapanunggale. News utawa pawarta kudu nyakup syarat ing ngisor iki. Kaping pisan objektif, apa anane ora pilih kasih. Kaping pindho aktual utawa anyar. Kaping telu aneh utawa ora biasa utawa unik. Banjur penting, ana pengaruhe kanggo uripe wong akeh. Kaping 5 cedhak. Samsaya cedhak karo kedadian dianggep samsaya penting marang masyarakat ing kono. News utawa pawarta kapérang dadi loro. Kang kaping pisan strike news yaiku pawarta kang cekak nanging pantes lan bisa njawab pitakonan 5W 1H. Pawarta kang penting banget diarani stopres. Menawa pawarta penting kasebut ditayangke ing TV utawa digiarake ing radio diarani breaking news amarga digelarake ing sela-selane acara liya. Feature yaiku laporan jurnalistik kang katulis kanthi gaya sastra. Feature iku mirip kaya cerkak nanging ceritane kedadian nyata utawa faktual. Isi tulisan feature luwih nengenake kaendahan, human interest, yaiku kedadian nyata kang bisa nggugah emosi, simpati, kasenengan, malah bisa uga njalari rasa jengkel. Jenis-jenis feature. Feature profil utawa tokoh biografi, kisah inspiratif sawijining paraga. Feature sejarah.
ngandharake apa sing dumadi ing jaman biyen. Future petualangan yaiku kedadian unik kang narik kawigaten salah sawijining paraga bisa dhewe uga bisa bebarengan. Future kiat tuladhane babagan cara-cara kasil ing bisnis. Future kamanungsan nyeritakake kedadian kang nrenyuhake lan bisa menehi inspirasi marang wong liya. Future mode utawa tren yaiku ngandharake kisah gaya urip kang tansah owah salaras karo ajuning jaman. Matur nuwun.